Man ana laulakum kaifa ma hubbukum kaifa ma ahwakum man ana laulakum kaifa ma hubbukum kaifa ma ahwakum balene maneh man ana laulakum kaifa ma hubbukum kaifa ma ahwakum kaifa man ana laulakum kaifa ma hubbukum kaifa ma ahwakum. Ibune nyong seneng sing cara kasidan dalange kepripun sing kala sing cara nang TV pripun sih Bu? Salatum minallah wa alfa salam alal Mustafa Ahmad Syarifil Maqat. Apa kena monggo kersa sing penting pada demen sholawatan tanda tersenane karo kanjeng. Iya. Nek sholawatan kena dikreasi tapi nek adzan aja wani-wani dikreasi. Ula bujange padalang apa Mas nyong ngerate tek kreasi lah men ngapa men pada teka kabeh jamangae kepripun kreasine. Iya Allahu Akbar Allahu Samad. Aja sok mbayang aja dikreasi adan aja dikreasi wis kaya apa bae sing dadi tuntunane Kanjeng Nabi syaratte Kanjeng Nabi kaya kowe ora kaya kowe kudu sing kaya gue. Nek selawatan monggo kersa mergane selawatan adalah bukti cinta kita jenengan karo Kanjeng kan kaya niku.